Kanjeng Nyai Dewi Syarifah Siti Fatimah binti Maimun, duriyahnipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang gesang lan dumugi tanah Jawa ten era awal peradaban Majapahit. Kanjeng Syarifah Siti Fatimah, tokoh wanita pertama penyebar agama Islam ten tanah Jawa, ingkang makamipun wonten Lerang, Gresik, Jawa Timur. Sri Narendra kang minul yen.